pertanyaannya, bagaimana perilaku orang-orang yang takwa kepada Allah? Jawabannya, orang-orang yang takwa kepada Allah adalah orang-orang yang dapat melaksanakan arti daripada huruf takwa itu sendiri. Huruf takwa niku papat. Siji ta, nomor loro qaf, nomor telu wawu, nomor papat alif. Tak diambil dari kalimat tawadu'un, dengan arti bersikap sopan terhadap siapapun saja. Nomor loro qaf diambil dari kalimat qona'atun, menerima kenyataan. Menerima kenyataan itu angel lho. Nggih. Kula kali panjenengan sakniki menerima kenyataan kadang-kadang yo angel. Biyen niku rumoso kula dalan ngidul niku mboten halus ngoten niku. Napa malih sing diarani jetis ngetan ngulon. Sakniki pun halus kabeh. Karek nrimo tok niku angel. Mulane Gusti Allah nek dawuh medeni la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ben sewu kula mbahas wong wedok. Ana wong wedok gak iso nrimo kenyataan. Ngomong kali kula, "Dik, anapa yo? Aku iki dirabi kakangmu terus terang. Padha karo tuku kluwek sak kemarang. Kecuwek sak pirang-pirang. Lah kok ngono yo? Aja kadung anak akeh palang pegatan. Niku lolokno, jare kecuwek kok gak gelem pegatan. Sampai anak akeh gak nyejo kakimu jare ngono." Menerima kenyataan. Nomor telu wawu diambil dari kalimah wikoyatun, maknane menjaga diri. Nomor papat alif diambil dari kalimah ulfatun, dengan arti cinta damai. Bersikap sopan terhadap siapapun saja, menerima kenyataan, menjaga diri, dan cinta damai. Itulah orang-orang yang takwa kepada Allah. Nomor kali, ojo ninggal no wasilah kaya begini ki. Wabtaghu ilaihil wasilata. Ya apa sih wasilah iku? Wasilah niku bahasa Arab maknane niku lantaran. Ya apa bentuke lantaran? Lah niki perlu menyampaikan al-kisah. Kersane gamblang. Nisewu. Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Siji waktu tindakan Nabi Ibrahim alaihi salam niki oleh tindakan pas nggo ora-ora adoh lor, adoh kidul, adoh etan, adoh kulon. Dan ini ngelak. Kepingin nginum padus tian mboten kepanggih. Akhirnya kepethuk arek angon wedhus anake wong badui. Tanggeti le. Nggih, Mbah. Aku iki kepingin ngombe. Nggok ndi panggonane banyu?
Tibai jawab lari niku. Dun sewu mbah. Jenengan niki napa kepingin nginum toyo? Napa kepingin nginum jahe? Napa kepingin nginum teh? Napa kepingin nginum kopi? Napa kepingin nginum poan? Umpama sakniki napa kepingin nginum es teler lan ngene. Nabi Ibrahim alaihi salam jawab kok akeh sing. Lho nggih pancene kata Mbah. Wis pokoke aku butuh ngombe, ya apa karepmu? Monggo Mbah tumut kula. Iya. Kali beto gutik dikite. Tibae dijak nanggone watu gedhe. Gini iki lho Mbah panggonane sembarang kalir. Watu gedhe. Iya. Kula tak ndonga Mbah. Iya. Tibae oleh ndonga niku ngeten. Ya Allah Gusti. Niki enten Mbah betahaken nginum. Berarti gak kenal. Kula nyuwun dumateng panjenengan. Panjenengan ijabahi donga kula. Kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Mboten kenal. Watu ditotok-tok metu banyune. Ditotok-tok metu tehe. Ditotok-tok metu jaine, ditotok-tok metu kopine, ditotok pomona. Umpama aku butuh panganan nggih Mbah ditotok-tok glondong unde-unde niku. Subhanallah. Mulane kula pesen ten panjenengan, bek menawa menih kepethuk watu gedhe. Tutuken lho kadene lho nggih. Sapa rungku nek metu aki ngoten. Para hadirin. Bareng kaya ngoten niku Nabi Ibrahim alaihi salam larene digejoki tangane. Dena lapose wong donga kok ditambahi kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Sewu Mbah. Dodho kula niki lho Mbah. Selalu rindu dumateng Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nih. Awakmu apa wis tau roh Nabi Ibrahim alaihi salam? Keng pundi Mbah wong penggawean kula angon mawon kok saged kepanggih kali Nabi Ibrahim. Awakmu apa mau tak duduna matur nuwun Mbah. Jo aku iki Nabi Ibrahim alaihi salam langsung lempoh. Nih. Digendong kali Nabi Ibrahim alaihi salam sebab atimu selalu rindu nang gone Nabi Ibrahim besok tak gandeng duk swargane Gusti Allah. Sami kula kali panjenengan rindu dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo sing wong cinta nang aku bakal tak gandeng duk swargane Gusti Allah. Nomor 3. Wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Ojo leren merjuang no agama Islam sampai mati. Isane kula kali panjenengan merjuang no agama Islam. Nggih anak niki lho. Ditoto, didongakno, diramut muka-muka dadiyo minas solihin solihat. Sering kula ceritakno. Anak solihin solihat niku yo nopo. Anak soleh solihah niku menawi diwaos diperpanjang
anak yang takwa kepada Allah. Berbakti kepada kedua orang tua berguna bagi nusa bangsa dan agama. Iki nek diperpanjang. Nek disingkat anak sing bagus, anak sing kebenderan, jaringan kula gampangane anak sing tayoh. Kriken bahasa tayoh nggih. Pilih pun di dua anak tayoh ambek gak tayoh. Lho niki ayo dipilih to katane. Nggih. Anak akeh gak tayoh kabeh. Anak situk gak tayoh pisan nilaine. Ya apa carane isane duwe anak sing tayoh? Lejeu zaman makin maju. Kemajuan zaman niki nggawa dampak akan maju segala-galanya. Hati-hati. Dadi wong tuwa ayo mandang jauh ke depan. Nguwasno nasibe anak putu. Siji anak supaya gak ketinggalan kemajuan zaman. Kudu siji anak niki dadi anak sing pinter. Anak niku nek pinter kejaba gak ketinggalan kemajuan zaman. Anak nek pinter mesti diarep-arep karo masyarakat. Nomor loro, anak sing jujur. Anak nek jujur mesti dadi keblate masyarakat. Nomor telu, anak sing rukun. Rukun niki dadi andalane masyarakat. Kemana arahnya? Isane anak niki pinter, jujur lan rukun. Siji, anak harus sekolah. Niki kula nek cerita ngoten. Anak harus sekolah. Kula kadang ngeten enten sing ngelokno. Sampeyan ngomong ngoten niku anake ya di sekolahno. Sampeyan delok dhewe. Anak kula niku 15 sing sarjana cik 13. Nggih lho. Sugih kula niki. Kula kandha 15 sampeyan alok dulu. Bareng kula kandhani sing sarjana 13. Muni yo taek ngono. Sampeyan gak melok dadi petugas sensus jagan. Jadi iki sing kula angen-angen. Anak dadi arek sing pinter. Nek pinter iku gak ketinggalan kemajuan zaman. Tur anak niki diarep-arep karo masyarakat. Dalane anak harus sekolah. Nomor loro, supaya dadi anak sing jujur, anak niki harus ngaji. Nek kepengin dadi anak jujur, kongkon ngaji. Mergo arek nek jujur dadi keblate masyarakat. Nomor telu, anak supaya dadi wong sing rukun. Didikane niku harus sembahyang. Sembahyang secara tidak langsung, sembahyang adalah didikan rukun, didikan disiplin. Lah sakniki nek kepengin duwe anak jujur, Mojokerto luar biasa. Pondok niku pun sak pirang-pirang. Wis gak angel-angel. Titip nunggu pondok endi? Nek kula sih mboten bangun pondok. Titip nunggu pondok endi macam? Anak niki nek wis dititip nunggu pondok pesantren, pasrah karo sing dititipi. Sing kula maksud arek niki nek dideleh pondok,
kejaba diwuruk ilmu pengetahuan yang ada di dalam pondok. Sing paling penting niku dongane kiai. Lan nek pondok niku jen-jenane kitab kuning. Mulane jare Gus Ipul, tahu kuning tahu kediri, kitab kuning kitab santri, ayo ngaji rinolan wengi ambek ngelirik anak yai. Nah, kula cerita hikmah pondok didongakno kiai. Ana dongengan arek mondok sampai 15 tahun. Mondok 15 tahun niki nek diwuruk ngaji Fatihah ngalih nang Alif Lam Mim, Fatihah gak iso maca. Diwuruk ngaji sampai khatam blas gak iso maca. Iku dudu arek bodho yang ngene ku potongane arek metel. Lho nggih. Sarung niku nek bedah kena didondome, nek metel dondomono lak tambah laker. Hebate lho ngoten. Mondok 15 tahun pamitan dateng yai. Yai apa? Kula tak mantuk mawon. Blenger kok pondok. Yai 15 tahun kok blenger. Nggih mboten. Ngenten lho yai. Kula niki ten pondok pun mboten gadah kanca. Kula niki tuwek ngijeni. Karuan yai nek saged muruk. Jaluk wuruk ya gak pantes. Kula sing bingung niku arek-arek niku nek nyeluk kula niku mbah lho kepalane ketuwekan. Kula tak mantuk mau. Lapa mulih? Nggih nyambut damel yai. Wis nganuto karo aku. Matur nuwun yai. Tak mai penggawean sing pandhek. Alhamdulillah. Nyumanggaaken yai. Ngene. Awakmu ngerti. Aku iki ben bengi nang kampung-kampung ngaji rutin. Nggih. Tumpak aku sepeda pancal iki. Berhubung aku wis nguduri tuwa. Aku gak tapek kelar mancal sepeda, aku nek ngaji rutin gonceng. Tur nuwun Yai, matur nuwun. Duh. Sak menten kehebatane dungane kiai nang gone santri niku. Ben bengi gonceng. Wis ana setengah tahun 6 sasi. Matur Yai kula sowan ya. Kula niki kenek napa Yai? Ya mbo lakon kenek apa? Ngeten lho Yai sing kula maksud niku. Kula niki diwuruk ngaji gak iso. Joke kula gonceng panjenengan Yai. Panjenengan dalil Quran. Kula niki hafal sak maknane. Panjenengan dalil hadis. Kula hafal sak maknane. Napa sing panjenengan dawuhaken ten pundi mawon Yai? Nguk dodo niki enten rekamane kumplit. Yai dawuh yang uniku sing diarani futuh. Atimu dibuka karo Gusti Allah. Ngene iki barokah dongane kiai sing dinggone mondo. Malah ngeten lho Yai nuwun sewu. Bek menawa panjenengan boten saged nekani ngaos rutin, insyaallah kula saged ganteni Yai. Oleh matur gak wani ket, insyaallah kula saged ganteni. Masyaallah. Yai langsung dawuh, "Wah niki gambaran. Aku engkok bengi ngaji nang Seroyong.
Wong seraya iku kenal karo jenengku tapi gak paham karo pawongku. Das pundi yai. Engko bengi kontak gonceng. Ya napa ya wis nyanut to gonceng. Wong jenengan nek ngaji yai biasa serbanan jawaban lah yo. Engko bengi serbanku jobah kunggun. Kopiahmu, kelambimu, sarungmu tak gawe ne kontak gonceng. Wis salah nganut to. Ya napa ya? Kowe nganut to kok ya napa wae. Saestu berangkat teng Seroyo cobaan serbanan digonceng kali ya. Mudeng nggo tengah-tengahe wong sing kating ngrungokno pengajian, biasane sing dikerubung niku sing gonceng napa sing digonceng? Sing digonceng. Dikerubung wong disalami wong masalah keringete ndaraumus atine niku lumuni wah ngene rasane dadi yai nyar-nyaran. Untung oleh panitiane hebat oleh minarakno sing cobaan karo sing gonceng niku lho dijejerno kok kira-kira didono ya nyonyer ngeten. Sing gonceng niku bolak-balik engko nek jenengku disebut awakmu nang opo diku. Pangestune yae, pangestune ya terus. Bareng asmane yae disebut sing munggah nang podium santrine. Sing diarani putuh pun mboten atik gambaran. Langsung oleh ngaji hebat puji kali ngajine yae. Sing gak kenal niku mantuk-mantuk ngaten hebat ngajine. Sing kenal niku godhek-godhek. Rumah saku nek yai jenenge iku ya wis sepuh. Lah iki jek nom mari ngono. Lho tanggane wong godhek-godhek niku lali jawab ya gak tepak pisan. Ya ngono ancene yai kadang tuwek kadang enom. Ki kecange ana yai mlungsu ngene kae. Astagfirullahaladzim. Bareng pun mudun saking podium lungguhe jejer karo sing gonceng dilalah panitia niku bareng-bareng sowan ngoten niku kathik mbeta bahsul masail pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab tapi cara menjawab harus menurut kitab yang ada di pondok pesantren. Tadi mboten angger jawaban. Panitia matur nuwun sewu Gus. Enten napa enten napa? Ten griki niki enten bahsul masail katae gangsal. Niki sedaya sepakat sebab pun beberapa tahun belum ada penjelasan yang positif. Tadi niki nyuwun jawaban datang panjenengan. Nuwun sewu pun dipaksir rumah saya. Biasa gak iso moco. Krono jejer karo gurune. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh, malam yakun lahu syaikhun fasyaitonu syaikhuhu. Dikhawatirkan bagi orang yang tidak mau mencari guru akan diguruni oleh setan. Jejer karo gurune. Biasa gak iso maca diwaca. Nomor 1 nggo ati ku muni, wah gak iso. Anjane gak iso ngoten. Isone malah maca niku. Sampai teko nomor 5 gak iso. Lah niki kudu ati-ati. Uwong iku nek anjane gak iso, kok rumangsa gak iso. Siji jange dadi wong iso, nomor 2 gak bakal kebreset nang tengah dalan. Dene nek ana wong gak iso kok rumangsa iso, naudzubillah. Kejaba gak oleh tambahan, sok-sok ngeblak nang tengah dalan. Mulane ana bebasan barang siapa yang merasa puas hanya disitulah pengetahuannya akan terbatas. Nah hadirin,
gak iso, rumongso gak iso. Tapi bangga krono onok sendenan sing kaya ngono kuwate. Omongin iki lho dhuwur. Dun sewu sederek. Baksul masail gangsal niki menggae kula. Niki baksul masail sing gampang-gampang. Mungkin enten sing angel mawon kula sing jawab gampang-gampang kaya ngene iki cukup sing jawab sing gonceng kula ngene. Enak e wong senden nang guru niki. Lah ngajeni iku sing duwe. Wah, panitia bingung. Ya opo sing digonceng, sing gonceng oleh jawab. Nuwun sewu niki panjenengan paringi jawaban. Dadak yai oleh ngendika nggih Gus, diceluk Gus lho kudu ngising. Saking bingunge dengan nggih Gus. Derek niki kula jawab. Nomor setunggal kitab niki jawabane ngeten. Nomor kalih kitab niki jawabane ngeten sampai teko nomor 5. Berarti wong suwende nanggone guru walaupun tidak ada kesengajaan atau niat ngaji ngerungono dawe guru padha mek khatam kitab 5. Bareng pun dijawab kaya ngoten. Panitia niki maca subhanallah. Sing gonceng pintere kaya ngono. Ndane yo sing digonceng. Ngoten niku mular kali raine ditutupi. Ndane yo lak kucluk-kluk. Sak kucluk-kuclukane tapi nek senden nang gone ulama Kanjeng Nabi dawuh al ulama